Lah iya, gendeng tak karo. Kan mabar iku. Wis kejalan tugas ah. Tugas apa? Anak tugas, lha tak bukumu kok mabar kok ae. Terus ayo lah ayo. Ayo wis aku tak bencuan ae. Ya wis sampe iku mang ya penjelasane arek-arek ya. Nggih, Guru. Saiki kerjano LKS halaman 120 nganti 300. Terus rek ya badekno aku dhewe. Nek wis mari tugas iku mau gawe tugas skripsi ambek syuting ya. Di pinggir jalan-jalan to rek. Ya. Jadi ikut kabeh ikut cek gak meneng-menengan kaya guru sing ada sebuta iku lho. Ngerti kan? Luncur. Loh, makene Bu, kowe guru Indonesia sing diklaim negarane tangga. Lah iya. Lah nggih Bu, pake kaya eksploitasi tambang tambang kowe iku lho, pake kakek buang kayak dikasih kowe. Sakarepku se wong aku gurune. Wis, Bare males saya. Oh, Bu. Ya. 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 Tugas lho, pakai. Ya apa? Ini pinggir rembang. Ya Allah. Iki jalan balik langsung aku wong iku. Tak kowe ya. Kok jeneng apa iso karo? Ya Allah, kalau bahan wis tak kontak. Wis mari ya tugase. Kita mbah apian, kene ngene Dilupa Bu, Bu, dikono jane tugas tambah dengan HP. Wah, Bu. Tangi. Tak buku. Oh, kono jane tugas tambah turu kan. Apa? Turu. Kelas 3
Iki lho sing kerjaan aku gak iso. Iya, sini kan. Jadi memang boleh gawe. Nang kelas. Iya, Bun. Bu, arek-arek golek pen HP-an. Aku di guru rek. Ya sakarepku aku ya ana kepentingan adina. Oh, ngono. Gak adil, ini kan adil ya. Terus, boleh? Ya Bu, ya boleh Bu. Dorong. Boleh, Bu. Boleh. Anak sekolah capek. Hati-hati pulangi anak. Oh yeah. Banyak yang bertanya, aku ini mau jadi apa? Kau nggak kuliah, juga nggak kerja.